Iya datang patih selawat. Musdak tompo ngopokan dadi. Sung tembak megitmu marah. Inji Kejaba puja pangestu. Tak balikke marang sliramu. Inji kula tampi sih pangendika dalem. Ingkang rumentah dumateng ingkang abdi kepatihan. Saklami anggen kula switun ingkang dalem dados kekiatan kula kanthi Pak. Dapat sabanjure prayoga. Inji Anggonmu ngabian korate. Inji Keporo aku dimurko. Kabeh para raja kang padha duwan oleh Kadipaten Wonosobo. Inji Dimas Natakusuma paling jauh amat. padha becik anggone Dimas ngadep ana ngersani kamus. Pengasinipun kamar, suwanto kalih sambil kala windu kadaharjan. Namun sing pun Ya tak tampa Dimas. inggih. Jaba puja pangestu tinggal sira. Rekan ing pamuju kula kamar, ndadosaken lah gadis kayu anak kula kamar. Bali marang Kakang Patih Silawat. Inji nuwun kula kanjeng. Sawise aku nampa kabeh sumring pangabekti para raja ing Kadipaten Wonosobo. Inji Ora ing dina pisawanan iki aku mundhut palaparaning Kakang Patih. Anggone ngembani anggen kudu meneng nata ana ing Kadipaten Wonosobo. Inji Pakaryan kan wis tak dawuhke marang kula. Inji kepareng matur kanjeng Adipati sewu lepatipun abdi pangapunten. Yen kanjeng Adipati mundhut preksa anggen kula nindakaken gegibahan pangestu dalem kanjeng sedaya nayakaning praja medhaki para kawula sedaya sami ayem tentu boten wonten ingkang pemindah secengiran saengga tansah anyeng minum jumeneng dalem minangka Adipati wonten ing Ponorogo. Ketempat Inji ateges apa kang dadi dawuh uga mantar Kakang Patih inji wis diestokake marang Nayaka Praja mudhine marang para kawula ing Kadipaten Wonosobo. inji langsung sampunipun bibar pasewanan menika sedaya dawuh dalem badhe kula radenaken dumateng sedaya nayakaning praja medhaki dumateng para kawula. Ya ku sing tak suwun ya Kakang Patih. Inji Apa kang dadi kebutuhaning para Nayaka Praja kuduning para kawula. Aja nganti para kawula kecingkrang urip. Kalebu para kawula ing Karang Pradesa. Inji jalan sedaya wau saking pinteripun Kanjeng Adipati ingkang minangka dasar-dasar ing agung wonten ing Kadipaten Ponorogo. Semana uga Dimas Natakusuma. Inggih, paling jauh kamar. Dina iki uga wektu kang kepungkur Inggih, rene mau tak utus lumarap ana ing parangi Gunung Klothok. inggih, Miturut pelaporan para prajurit Klesan, inggih, kahanan ana ing parangi Gunung Klothok. inggih, Agi ora. inggih. Kepiye kahanane? Inggih, mundur kamar. Namun saat dari pulau mundur wonten ing kamar, mbok bilih mangke tumpang so anggen kula mundur wonten ing kamar, saat dari pun kula numpang ing kamar. Ora dadi apa, Dimas? Nalika semanten kula supados memanuki para prajurit ing Ponorogo ingkang supados mbrasta berada-berada ing cumondhok wonten ing Gunung Klothok kamar. Namun nuwun pampunten Mas, menika prajurit ing Ponorogo menika boten saged sasap Prajurit Ponorogo ora kuwowo. inggih Perentahan ana ing Gunung Klothok. sedaya sami kaprajudan awit kalau dianipun berada ing wonten ing Gunung Klothok menika pancen sekti mahambana Mas. Namun nyuwun pangapunten Mas. Namun nggih alhamdulillah Mas. Kepiye? Sinawasa prajurit ing Ponorogo menika kaprajudan
Sami pelajar butuh menika kasurat Yusuf. Nanging inggih pikantuk lungguh saking saipun Gusti berandalan tumondok wonten ing Gunung Klothok menika saking kawunaken kaliyan Waruk Suro Wis disosiasone yen marang ngawunaken. Waruk Setyo Dharma menika sinaos waruk menika estu sekti mahambara Kang Mas. Menika saged ngawunaken brandal menika Waruk Setyo Dharma Kang Mas. Setyo Dharma saking Semanten kok. Inggih Pranopati. Malah wekdal menika sampun nderek sowan wonten ngesanipun Kang Mas namung wekdal menika dereng saged sowan wonten ngesanipun Kang Mas. Nanging wekdal menika sampun wonten kukuban Ponorogo. Setyo Dharma wis ana kukuban Kabupaten Ponorogo. Inggih Kang Mas. Sesadangan kalampah kula Kang Mas. Kepareng munjuk Kanjeng Adipati. Kepiye? Kegandeng Waruk Setyo Dharma niku sampun mapan wonten ing kukuban Ponorogo. Napa mboten langkung sae dipun timbali Kanjeng? Kabeh berikan apa? Ya bener Dimas, notok sini. Iya Kang Mas. Waruk Setyo Dharma. Iya. Ini balang ngadep ono ngesan. Iya. Yo tambahi paniku badhe kula timbali Kang Mas. Syukur ya Kakang Pati. Menawa kahadang ora ing Gunung Klothok wis sulit tenan. Wis kajal ya Kakang Pati. Katerpaning para kawula ora ing Kabupaten Ponorogo. Sulit tenan kaya Sorry Kang. Menika Kang Mas, sampun saged kula suwaran wonten iso dalem Kang Mas. oh, pintar. Inggih Kang Mas. Waruk Setyo Dharma. Inggih. Wis tak keparangke sliramu ngadep ana ngesan. Kemaju anggonmu. Inggih. Yastaken dawuh Kanjeng. Miturut pelaporan Dimas Notokusumo. Kahanan ana ing Gunung Klothok wis pulih tentrem kaya. Panjenenganipun Waruk Setyo. Bener apa? Malah anggih samun kula niki ping Matur wonten ing Kang Mas. nggih Ora sah tiga-tiga matur. jatosipun kula niku nggih samun wong desa. Ning dipun punduti pambiyantu supados irep ratu ingkang wonten ing Gunung Klothok pangestunipun kanjenge nggih sampun kasembadan. Oh, wis kasembadan. Sak menika sampun kula irep kula aturaken wonten ing Kabupaten Ponorogo. Dadi para brandal, para nerusuh kang tumandha ana ing Gunung Klothok Nggih. wis tok aturke Nggih, ana ing kukuban sampun Kabupaten Ponorogo. kepara tetumbling Prabandal ingkang nami Baribin sampun kula tepeng Tetungguling para brandal ya kuwi saribin. sedaya sampun tumpes tapis tanpa as Menika Kang Mas kadegayanipun Waruk Setyo Dharma. Nggih. sumbut kalian kiyanipun menika kan. Iya Setyo Dharma. Mestine aku yo ngatur kaya manuwun. Parang sliramu kang wis bisa nentremake mulih hakikat tereman ana ing Gunung Klothok. Menika sampun dados tanggal jalan warit kula menawi kawula ing Ponorogo. Nggih. Heeh. Saka desa Seman. Oh iya. Banjur atau Seman menika menawi saking Ponorogo ngidul sithik. Nek idul mulon mangke dugi Pacitan.
Oh iya. Isik bongkon ana ing Kadipaten Ponorogo. Ya wis, apa kang tak aturke ing mau ngarep, aku ya ngaturake Kadipaten Rimaku. Liramu minangka kawulane ing Kadipaten Ponorogo. Wis bisa caos pambiyantu marang Nayapraga kalbu Dimas Natakusuma. Menika sampun dados kewajiban kula Kanjeng. Nyuwun pangapunten Kakang. Janipun waro seket dharma menika nak wujudipun niku mboten berjadi. Namun kadidayanipun kula ingkang gugur amat. Percaya Dimas. Kula sampeyan kula aneh-aneh. Mboten aneh, ora aneh-aneh ra ya tak wujude iki kan ora berjadi. Pancen kadidayane linuwe. Sinasone menika mung waro amapan padunung wonten gunung Kakang. Dinaosa ya wis wong Piye Kakang? Upang menjuk Kanjeng. piye Kakang Patih. Gegandengan warok Setyo Dharma menika ageng telabetipun turmaping Kadipaten Ponorogo. Laku-laku ora. Kula kinten langkung saya menika dipun paringi kepotapan. Ya wis mestine to Kakang Pak. Inji. Lho, Iso kalau nentrake kowe. protok Inji. aku bakal paring sekocak marang Setyo Dharma. Inji. Awujud kalenggahan mestine. Inji. Kalenggahan para ing Kadipaten Ponorogo. Yen boten kalah nggih menika gandeng piyayi dusun. Apa Raja Brana? Nah, Raja Brana ingkang langkung. Diparingi apa iki kathah kemawon Kakang. Menika lare menika apa gunung. Kak yen mengko tak paringi kocak awujud Raja Brana ya. Wis gelem nampa to Setyo Dharma. Nuwun sewu Kanjeng. Kula menika senajan wong bisa, ning bab bondo donya kula niku pun boten patek butuhaken. Wah, Wis rambut. Loh, Apa kelenggahan? Kelenggahan ana iki. kula niku senajan parok ning pikirane pun menep. wah. Boten duwe kepinginan napa-napa. Iso umo iki bapak waro. Kalenggahan ya ora kersa. Kula niku ajeng biyen gatosaken bupati kula mboten gelem. Bupati ketoprak. Wong repot ya Kakang Patih. Inji. Ora Setyo Dharma. Nggih, Raja Brana kowe ora. kok mboten. Kula niku raketan ning adol kambil pun cekak. Kalenggahan minangka senopati umpamane ya ora gelem. Wah, Nek sakniki kula pun mboten kepingin dados Narapraja. Angge wong nek umpama jadi brimob kira-kira gelem ora kowe. Apa malih niku? Oh, Ya wis kene coba Dimas. nggih. Raja Brana wis ora gelem. Nggih. Kalenggahan ya wis ora. Toh ya Setyo Dharma. Nggih. Jajane kuwi di bojo lho. Aja karo di bojo umur sak ngono kuwi. Kula niki senajan to ing warok kula pun rabi ping kalih. Ping pindho. Wis rabi ping pindho. Nggih. Kok patihku Setyo aja ngasih kalah. kula ageng tambah manuk kaos kan. Nek yo Pak Boten gak Mas, senak dadol pindhone omong-omong waton wedok. Loh, Kami turut pasoryane ketok ekor niku elek ning jane ora bejaji. Ya ora tok tambahi meneh nek sing pindho umpama lho iki. Ah, Iki panitia ana ing Kadipaten Ponorogo wis kok. Kula pun kula aturaken. Kula menika sampun menep. Sampun boten badhe nggadahi manah ingkang neka-neka. Napa malih wujuding pawestri utawi wanita kula niku sampun boten ewadene dipun peksa nggih. Ayo padha wae. upama didok bebek pitu ra yo kuat ta Dewan. Alhamdulillah tasih. Wah, iku Kang Mas. Wis, ngene. Bocah Raja Brana ya wis ra kalenggahan. Wis ra gelem. Bojo ya wis ngasih lho. Nggih. Mbok menawa bojo loro ra ya mesti duwe anak. Oh dadah, Dadi dadah. anak. Nggih, Nek anak wadon yo. nggih alhamdulillah.
wedok anak kula. Oh, Ayu. duwe anak wadon. Nek putra ing para kawula ing Seman motok Oh. SMA kelas 1. Wah. Umur piro Sedya Darmo anakmu wadon? Pinten nggih niku? Kowe iki mana ya Pak takon. Antara anak iki sing kono-kono iki cok ora cek. Wis ana 20 taun. Wah, derek. Rungono. Wah. 17-18. Tesih kena niku Kang. Umpama ngene ya Sedya. Aku wis tedo nrimo kowe wis diantu terusuk ana ing Gunung Pokro. Wis pulih kawulane pulih tentrem. Iso nentremke kahanan ana ing. Saumpama putramu wadon minta sumpun ana ing Kadipaten Ponorogo iki tebih. Ajeng mangpek ngoten apa pripun? Ya mestine iki ora aku dhewe. Aku kan kagungan putra. Oh, rak ngaten mbok kau ngendika putraku aku kagungan putra, kowe duwe anak. Aku ora cepak niku tak pundhut tak kira ajeng mangpek. Ora tak nggo aku dhewe ora Sedya. Ketua nek mangpek bojo. Nika pun menep pian. Aku ki ya sapa kon anggrek wis mah saya menep kok. Umpama kowe iki tak jaga pisanan putra anakmu wedok tak bakal tak gaukake marang putraku Subrata. Aku ya mung siji putraku Subrata. Sampan itu ngejak guyon apa pripun? Lho, ya piye to Sedya Darmo? Iki kan dikaku lho Sedya Darmo. Aku anak warok kok ajeng dipek anak mantu kalih Kanjeng niku lak cecak minta setrika panas. Apa urung trimo? Kowe urung trimo nak putramu wadon iki tak jodohi anakku. Apa kudu aku dhewe sing ndau putramu? Apa ngono apa karepmu iki? Wah, nek iku mon opek tunggale Kanjeng niku kok ngaten mawon. Kula niku namung gadhahi raos ingkang sumelang. Rene kula niku namung warok kok bebesangan kalih Kanjeng niku lak padha karo Nggih kaya wau nika lintang gayuh. Sepo gayuh lintang. boten lintang karo bumi adoh. Oh, Sedya Darmo. Mbok menawa apa kang dadi pangrasamu iki bener nalika kowe sing bakal bisa marang. Nek iki Adipati ana ing Ponorogo kang bakal ngersake anakmu tak dawuhe marang Isra. Ayen ngaten ditampa wae Kang Warok. nggih Darmo. nggih kula Menika ingkang niku menika tunggalipun Adipati. Adipati menika yang ngendika mboten kenging wulawali kadoten sabda pendhita ratu. Menika astu menika. nggih kula pitados sabdane ratu menika pindha mangsih kumaca sing grancang Nggih. nggih menawi keparengipun kanjenengaken disengkuyung disekseni Nggih. patih kaliyan asmane sinten niki Kowe iki adikku. Oh, kusuma niku adinipun Kang Mas nika. Nata Kusuma Nggih, heeh. pengendika dalem Kanjeng Adipati nggih kula tampi namung panuwun kula sampun ngantos wenjang lajeng kedhuwung kaliyan anakipun Warok. Ora Sedya Darmo. Iki dadi apa kang tak kersaki. Saiki yen kowe wis sarujuk apa kang dadi pangandika anakku tak bapake putramu. Kowe tak keparangake bali ana ing desa. Oh, nggih. Yen ngaten sampun kalilan kula wangsul
kula badhe tata-tata. Iya. Nggih. Arum Cawe iki ya. cawe ke Ya, sing hati-hati. Gusti pangapunten pangapunten. ya hati-hati. Kasujatan yo kakang pangke kahanan ono iki gunung Klothok wis mulai lapuh lah Panjenengan niku badhe jodohaken ingkang putra niku napa sampun diparingi ngertos? ayo nek babagan kuwi aku lho mari iso marang putraku juga Napa mboten langkung sae dipun timbali lajeng dipun Injih Mas. Awit Dimas Subrata wekdal menika mboten nderek pisuwan. ya mestine Mas, mengko Subrata ya apa kan tak dawuhke inggih. bakal alasan anane Daud marang anake Sedo barok sedamu nggih. iki dadi dawuhe wong tuwa Inggih. ning ingkang langkung sae dipun timbali dipun dangu kan. Inggih Mas. ya sekono Dimas putraku Setyo putraku Subrata Inggih. timbal mengadep kono Sarang jauh dalam badhe kula sendirian Kak Mas. Menika kang putra Kak Mas, sampun sowan wonten ing sok jenengan Kak Mas. ya Dimas biar putraku Subrata Kula ini rada ngasih nganggur rakyat padha basuki to pikantuk pangapunten Kanjeng Rama. Wiji sowan kula, sumpah kula punjul Kanjeng Rama. ya biar katok apa kan dadi bektiku marang Rama kejaba puja pangestune Rama tak paringake marang sliramu Kula tampi mugi saged dados jimat paribet lan kula ngrangkani Kanjeng Rama. ya ora dadi kaget ing atimu ya Subrata ana ing dina iki kowe tak timbali ngadep ana ngarep Rama jalaran ana perkara kang bareng tak dawuhke marang kowe Terkawis menapa Kanjeng Rama? kene ya Subrata sautara dina wektu kapungkur Rama dawuh marang pamanmu titik lumarat ana ing Gunung Klothok jalaran ning paring Gunung Klothok kawulane ora padha tentrem ana rusuh kang gawe untran-untran ana ing Gunung Klothok dina iki kahanan Gunung Klothok wis pulih tentrem jalaran salah satu kawula ana ing Kadipaten Ponorogo iki kang wis bisa mulihake nentremake kahanan ana ing Gunung Klothok
ya kuwi Warok Setya. Warok Setya Darma bakal tak paringi kekocah. Raja Brana ora gelem. Lan sak panunggaling kalubu kalunggahan ana ing Kadipaten Ponorogo. Gede rasa patrimaku yen iso mari kocah marang Setyodar. Mula dina iki sliramu tak paringi madhep ana ngersaning Rama. Sliramu bakal tak dhawuhake marang anake Setyodar. Kepiye, Jebro? Nyuwun dalem sewu Rama Panjenengan. Boten ateges kula boten dahar dawuh Panjenengan. Ananging saestu kula dereng remen menawi badhe pun dalsaken Panjenengan. Amargi tiyang ingkang menika nggih awrat. Kula piyambak menika dereng saged kula-kula ingkang ngatukan nyuwun pangapunten menawi kula boten saged nggaharakipun Rama Panjenengan. Subrata, kowe iki dadi anak Rama kang tak gadang-gadang bakal miksir kaliyan Rama ana ing Kadipaten Ponorogo. Yo mung kowe putrane Rama. Saestu Kanjeng Rama. Kula dereng saged anglampahi menapa ingkang dipun suwun Kanjeng Rama. Inggih menika sepados kula inggih nglampahi gesang kebrayaan kaliyan ingkang sampun dipun sebatan Kanjeng Rama kalawan saestu menawi boten saged dadosaken rena ing manah ingkang putra nyuwun papunten Kanjeng Rama. Subrata, Kula iki dawuh Rama. Mesti kowe dadi putrane Rama. Bisa pikul dhuwur mendem jero asmane Rama. Wis tak gula mentak wiwit cilik nganti akhir dewasa. Rama duwe pamundutan kaya ngono. Kuwi selak, Bro. saestu Rama. Menawi tiyang badhe nglampahi kula menika saestu menawi sampun sedayanipun kok sampun saged dipun rasakaken. Ananging saestu nyadong duka Kanjeng Rama, kula boten saged nglampahi inggih amargi kula piyambak dereng gadahi katresnan badhe mengku wanita Kanjeng Rama. Pisan meh Subrata. Kabeh para kawula ning Kadipaten Ponorogo. Apa kang dadi dawuh Rama wis diestokaken. Nang kasunyatan kowe dadi putraku. Apa kang dadi dawuh Rama ora tok estokaken. Kawula ing Kadipaten Ponorogo. Yunjuk asmaning Rama. Saestu Kanjeng Rama, lepat nyuwun agung pangapunten. Semantena estu kula boten badhe badal menapa ingkang pun kersakaken kaliyan Kanjeng Rama Panjenengan. Saiki ora ana jejering Adipati Ponorogo, yaiku Ramamu lan Subrata minangka putrane. Ana antarané Adipati Ponorogo marang kawulane. Ora patut yen kowe ora ngesake apa dadi dawuh Rama. Ora patut manggon ana ing Kadipaten Ponorogo. Subrata. Estu kok
Kalau kau bukan kesokan. Rakyat penjara ini masuk ke orang tinggal di pantai Ayo kakang Patih kan Dimas Noto Kusuma listrik sok. Iji. Aku wis gandeng rebut karo Mas Setyodan. Iji. Subroto bakal tak dhowake anake Setyodan. Iji. Ning nyatane ora mboten kesokan. Bagi kepiye kakang Patih ono kahanan kaya ngene. Kula piyambak Mas bingung kan. Jalan sedaya sampun kelajeng. Lajeng kados pundi malih? Broto Subroto. Bocah iki wis tak gadang-gadang kan lingsir kalih mlomo ning Kadipaten Ponorogo. Mores wani. Gak apa-apa kan dadi kersane drama. Inji. Izin pojok Mas. Mbok menawi ojo atau kula menika ndadosaken renanipun penggalipun Kang Mas, monggo. Samewa penggalih ingkang kanthi penting. Salinggaripun Dimas Subroto menika mbok menawi mangke ndadosaken oraning ing Kabupaten Ponorogo. Awit menapa Kang Mas, panjenengan sampun pirembagan kaliyan warung Yodharma. Ing mongko Kang Mas, nalika semanten panjenengan sampun jawuh kaliyan warung Yodharma supados wangsul dhateng gunung supados tata-tata menika upaminipun dipun jugaraken menika saged kemawon namung pamadanipun menika monggo mangke pun penggalih kaliyan Riyana Patih niku ambrih saenen menika ditundi Kang Mas monggo menika penggalih ing kasih penting Kang Dimas, monggo yen kahanan kaya ngene iki. iki Ruwake para kawula ing Kadipaten Ponorogo. iki namun kasunyatipun katen kok Kang Mas awit Dimas Subroto menika ya edunipun menika ya bagus ngenange nggih badal dawuhipun kanggeng ramanipun menika janipun nggih mboten leres Kang Mas awit mung menawi kang badhe nglintir keprabonipun Kang Mas nggih Dimas Subroto namung semantena Subroto wedal menika badal dawuhipun Kang Mas monggo Kang Yen ngono kabeh surat. Inji. Wis kepiye men? Kasunyatan Subroto. Gusti ora iso diarepan. Inji. Ramu. Lumarapono iso sembah. Ya papan panggonane warung Setyodan. Kula supados sowan wonten ngarepipun Kakang Warga Dharma Sena. Ya mesti dikatakan. nggih Oh, nggih. wonten Riyana Patih Inji. nggih ngaten Riyana Patih Inji. anggenipun matur wonten siman yen ingkang ngatos-atos Inji. awit menika perkara mboten enteng Oh, inji. Jadi ya Kakang Patih Setyodan. Inji. Ramu tak dawuhi lumarapono iki. Desa Semar. Oh. Papan panggonane warung. Nggih, nggih, nggih. Yen ngaten Kanthi rono raja Brono kang mati ketiga. nggih. Sabar, apa kan dadi rebukaku marang Oh, warung nggih, Setyodan. nggih. Yen ngaten kula nyuwun pamit lan pun tambah kula badhe rumaos ing Ya, sing hati-hati ya Kakang Patih. Matur Riyana Patih Mas Noto mari dawuh Kang Mas berarti sekeling penggalih kau Nggih. kan kang yo kepiye meneh kahanan wis kok menawi napa menika dados dipun Kang Mas lagi wonten ing Ponorogo nowo Kakang Patih Setyodan iso ngrampuke kahanan termal mati sono kok Setyodan mo aku kan ngabarake barang-barang Setyodan. monggo Kang Mas sampe kalau sakali dipun tenggo konduripun Riyana Patih dhateng Kabupaten Ponorogo monggo Kang Mas Yang si Mas Derek, untuk kita